Wes, Pak. Yo, hati-hati. Mas, ana endi? Ayo, mangkat main kok. Lu mangkat. Wah, Pak, cekel banget. Saiki po? Saiki wis dijanjikan sawang. Wis desa kok. Durung kok. Sawange ra ono. Kangelan becak celengan. Wis kok makat bae. Wis kok daripada adimu slek layu. Kok toko jajan ojek ra kok. Bak oleh ojek do kenal kabeh karo bapak. Wis kok. Ora, Pak. Aku lewat ra nggo duit barang lho, Pak. Oh, wis kok lek makat, adimu lek slek layu wis kok ono. Wis, Pak. Yo hati-hati. Mas ana endi? Ya mangkat main kok. Pun mangkat lu kok tarik-tarik pedot. Mas sekarang ngoyak gangkrangan. Harapan ngono oke wong edan gede-gede lemu-lemu. Hei koyo bapak. Bagi jajar. Dik aku sak dinyani kancane ke lho. Cul ke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamis. Wis, gua tak bahas kejajan. Wis. Wis kene bae. Wis cup. Kosek, ada wong edan lho nang kono kae. Wis. Pak, iki to, Pak. Ada kira sampe jajan. Mama melu. Mas kan adi jajan, Dik. Kocok-kocok iki. Iya, engko tak tukok POPS wis. Melu. Gara-gara kowe ra lek lunga-lunga. Wis, wis. Jajan. Yo, jajan, yo, Pak. Wis, gara-gara kowe kok. Metu duit wis kono lek lunga. Wah, payah tenan kok dadi cilik kok playunan, ngimpilan. Wis ah, mangkat bae. Yo. Ah. Ya diturake kok sesuk meneh. Ah, kabeh. Wis repot. Diturake. Banyak lagi pura. Ya wis. Yo. Lek jajan ra ado-ado. Nek tumbas jajan ra tumbas es, yo. Iya. Ndrap sendrip ngono kok. Wis. Hah, Mas, yen jajan ah. Nanti to bocah mau ya. Anteni jare WA ketemuan kene kok malah ra teko-teko. Ora ono video ra semangat. Kowe tenan ya. Wis oleh es rego 10.000, kamu lah. Ah, ben. Loh, kayak emas. Aneng mas ah. Kayak ya dile aku iki. Tan. Mas. Mas endi to? Mas. Tuh, asem tenan nih. Adine aku mau ora aku. Gue buka dah konengan. Mas, sampe neng di mas. Mas. Aneh mau. Mas. Medek barang. Yes. Ah, dene mas neng gini. Ayo mas, malu buto. Malu buto. Oke, gak kumah, wah. Kesurupan gue tak terlih balik, wah. Ayo, wah. Ayo, balik. Malu. Pak, itu malah. Muncul malah, malu aku harapan. Wah, itu le jajan, gue buka atau suwe le balik. Bila anakku main ah, sorry otul. Pak apa? Iya lo anak ini lo kayu meneng. Tuh, wah, repot gila. Kok iso? Wah, bapak kui tangan yang kelima lah dicul ke. Tapi duit dijajan. Kira-kira lo ngadoh ya jajan.
Kayak tak susul aku ada dulu, kue main deh, wah. Mas. Sate bubuk baik, bubuk baik. Iya, bubuk ya, bubuk ya. Kalau nih, tak kalau nih, baik pak. Kalau nih pak, tak cerita nih. Nganu, entul nyolong timun, yo. Pak, tak kalau nih, tak kalau nih kalau bapak wis, ayo, gua tak cerita nih sing api-api wis, langsung. Ah, berhenti ya. Kue butuh dengan mas, aku tulanah. Wis silai, nggak mau sampai tuh, bare. Neng tenan lo, bare kilek bubuk lo. Yo. Lek wes mau kesuwen kowe iki wae. Angel, Pak. Iki seret, Pak. Aku ya selek kemet. Wes kono, bubuk. Ayo tak kelin, tak kelin yo. Kubang ya di siji layunan. Bang Sampa. Nah, ini iki utane korono. Ah, korene. Mas kok bubuk sisan. Wes. Mo. Lek wes rene wae apa lah. Apa ae? Gagal, Mas. Wes boleh mapan aja. Sarak bubuk ora daripada butone tak pake emas neh. Gelem ora? Wes, tapi keloni. Iya, iki kek ngono. Emot tak keloni. Cepet. Bubuk soal. Mending ora rasa ngono wae iki mbiyen iki rasa digawe. Iki cucu-cucu ono iki. Jenenge ora niat biyen. Aku wis dineni, Pak. Iki meneng wae daripada adimu ngerti. Wes, kowe dul, merem saiki, Pak. Butone pengen tak pake. Yo cok. Iya wah. Ora yo turu wah. Beli. Wis turu ketoro ngiler. Wis. Turu rupane Eli to wit, Pak. Mau. Wah, asem. Ya lah malam bidong tenang ibu cakik. Eh, jangan der. Lah keblu iya. Eh, tiba-tiba yang dirungi. Terangi, iya adimu istuwo malah kue malam bidong. Harap makan main murah tuh. Ngantuk ya pak aku pak. Iya, apa yang lihat. Jam biru pak. Ih, belum telat isi lemangat. Lemangat cepat. Mas turu wadik. Wes. Angel pak, wis kaya ngomong setengah mau dan naik puru ya. Apa apa, wis kena, wis kena lelung lagi, wis. Kenapa malah tangi menang, malah mendeli, eh, wis bubuk. Nopo? Mimpi mas main. Mimpi? Mas ki gek nandin siki gek pipis gek pipis. Heeh, aku sik. Yes. Bocah. Yes, keren dong kuru. Mas, ora lalu ngono. Rumah tangi balenge nopo? Tak iki, Pak. Iku wis. Mas ki nang dilit. Kali. Wis repot ora kok iki. Mas ambelane butuh tok. Mas ki mas ki jajan barang toh. Ayo lho Pak, aku mek telat Pak wis ndandani kancane. Pak. Wis kok digarek-tarek Dik motor katoke. Wis Pak. Sikile dong Pak. Sikile gini dong, sikile nyapi-nyapi kok. Wis ngene wae menang wae sih. Saiki daripada ndelok kakakmu sing joget Eli, apik bapak. Ndelok bapak wae le joget piye kelmuran nang ngono. Tenan, bapak joget. Iya, tenan. Wis kono ndelok bapak joget wae. Mas lak keri iki lho. Wah. Aku salah sebil karo Mas. Eh, Pak. Aku cengak. Wis. Ngerti om biyen iki ra tak cethetke. Yo. Wis, ono mulai mangkat. Ah, wis. Aku tak kira apa, wis. Lek joget. Bot-bote anake arek pengen main yo, wah. Wis. Cepet, Pak. Lek joget. Ose, wah, sik sak mikir, apa is loro kabeh gara-gara kowe mikir joget apa yo? Cepet, Pak. Sik, wah. Pak, pokoknya joget gedrok lho, wong masa nang joget gedrok. Cepet. Suwi banget. Iya, kosek. Sik, aku lali rodan, Pak. Jan kepiye yo, Jan? Nek tamatke. Yang ini ki. Untungan aku kuwi, Pak. Grup, Pak.
mati, mereka mendelik lah nak mati ke wah jangan deh repot tenang kok wis tamat ke heh wih warah wis pongan welah welah wis tak dol belum ya wih repot tuh ada sisi repot wah jangan wis nih cerita nih ah bapak iso pura naura aku karo mas bae bisa jane ra iso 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 aku dul wah wis minggat meneh ah dul ajar tenan kok mengarang ketut kowe mau ajar. Pak Jo kepi ya Pak? Gue sore Pak aku salah main Pak. Aduh. Aku saya. Kono Mas gak lungo gue ya? Lah main. Lah, mau ngono kuwi lho. Kono Mas lek mikir sing ado. Cepet lek main. Nek ono bakal cek salammu. Sing gak ke Pak. Aku saya. Wis masalah meneh iki ya. Pak aku ah. Yes, bedes, Mas. Cepat. Kok tekek anane kok iya. Yes, akhirnya iso lepas. Halo, Yok. Apa? Serampung? Ha. Gara-gara adi deh. Wah, dadi gagal iki, Pak. Sampai gara-gara kue lho, Mas jadi telat. Rampung gak lagi ke. Tenang nih, Mas. Berak-berak, aku tak beli topeng. Tenang nih, lho. Kita telat kan pokoknya. Tenang nih. Walah. Wes.